nguntal apa ora? Iki wayahe makane kucing, Bro. Dadi iki ora juragane tok sing mangan, kewane iki yo mangan, iki lho. Pakane bergizi lho. Sarene pintu pelawang VIP. Hei, mendun. Wayang mangan iki. Yo. Wes. Wes. Ya, wes. Wayang mangan. Rono. Mangan. Wes. Mangan sing wareg. Mangan ora? Hei. Nguntal ora? Mangan no. Diareki ben gede, ben gak bangking ya.